Risan Agung Surip Satrio Panglebur Gongso dasar to ratu Mentala ora kaya Surip ya Agung yo lo la yo ya kilo ratu ki yo ngene iki lho was yo lo yo ayo kong ya yo hebat aku edian antena lagu sok lo Dedya Wije dasar to bagus rupane ora ning dosa agunge musala mencorong tejane ora kaya Wije tak kembali kowe kok tak kembali bonggo lho Wije lho yo lah yo tian yo yo as lo ayo as lo as yo la lo yo antara lagu sok sapa ora kenal kaya Dedya Prayit Blegoh ana wujudan setengah manusa setengah kewan setengah iblis setengah demit ora kaya Prayit Blegoh lho le lho bocah ya gila oh ayo yet Prayit lagi ayo ya gila buta sing sangune jagung karo contong gedang ya gila gila lo yo idiot Prayit lagi gila Prayit iki umpama YouTuber padha karo Cokhar ya iki padha karo Cokhar iki lho umpama YouTuber iki ya iki lho asu Prayit lagi lho pas yo Yet, gulung se. Ayo kene gulung se. Ayo, Rene. Rene se. Wah, Prayit padak lho. Lho lah iya no. Pompong dige konten karo Cokhar kalau. Was.
Ayo. Ayo Yit. Yo, ya. Yo, yo. Yo, ya, yo. Yo, ya, gulung ya, yo, ya, gulung. Jare sapa prayit ora wani gulung jare sapa? Jare sapa prayit ora iso gulung? Buta caparan srana lho iki lho. Buta caparan srana ya iki. Tata barisane Ji. Loh, ya. Prajurit Pateku te pate bije. Mulya-mulyaning dadi Nalendra, mulya muling dadi ratu. Ora kaya ratune Sekar Mulya kalungguhan iki. Mula biwaran marang saking para kawula kamulyan iki disebar salumehe pamit sak kurang langit, muga-muga sajroning pagelaran iki iso ninarbu patining para kawula sesuk acara apa wae nanggap Sekar Mulya uga HRD Pro Audio ya Di. Lah kok pinter Gong, jawabanmu kowe bae asu kowe iki ya. Ola kalungguhan iki ratu kaya aku. Gedhe dhuwur. Dasar to lancing sugih. Sugih samu barang. Apa-apa duwe sing ora duwe mung isin ya iki lho. Ratu iki lho, ratu iki. Lho, sapa ora kenal karo Trimbil ya. Loh, lho. Mlaku sak mlaku kabeh padha alok. Ratu gandeng.
sak jagat ora ana tandingane. Gila. Mula dinake pamer nombil ratu kaya kowe iki lek gur glangsar lo aku isin. Isin. Isin banget isin padha karo beset rai. Lah, lah iya ta. Kabeh duwe serang duwe apa? Isin. Lah iki lho. Nan lancing sugih golekane rondo anak 5 lek ra iki ya. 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 Oh, digunturne wit ratu ora glangsar iki apa guntur dilagi. Loh, bukan pacaran deh, woi. Loh, ya, murah toto kurang ajar gue loh. Yo, loh, apa orang ngerti lagi calon pacarku? Loh, ayo, Sekar mulya le ratu ne trimbel iki lho. Lho dolan gulunge dolan. Lah. Yo. Yo. Ya. Bel. Urung arep bocah. Bocah serve gulung bocah. Yo. Ayo Yen, maju. Ayo, rakyat maju.
Iki dadi ratu ganteng sugih. Ora kurang samu barang kok kalah karo prayit kowe. Nan kalah karo prayit ki putu telu jambul pangen. Dasare ora ndesit lene wong ayu ora kaya prayit. Gila. Isin isini. Garai aku ora oman ya wis asu tenan prayit iki. Allah tenange prajurit. Aja kanthi asat keringetmu. Tumpano jaranmu. Kebyake budal lo, tono lagu ning dribil. Yes.
Iki lho, daganganku iki lho. Los iki lho. Kaya ngono ku lho prayit.
Okong Semok untuk semuanya. Pokoknya si Dene asli Semok. Ya. Sekar Mulya Pancenuke bersama player keyboard gandengnya Banyuwangi Meseni Gondal Gandul. Gila. kan gandule wis ora betai. Gondal ora apa-apa, sing penting iso gandil ya. Sugeng rawuh Pak Sabar. Nggih. Ugi spesial buat tuan rumah iki, Bokong Semok. Oke. Juga para sayang-sayangku yang ada di sana ya. Tetap santai, tetap enjoy. Iya. Bareng HRD Radio. Bokong Semok, Bokonge sapa? Evan moto sing digundel. Bisa sigar lare sikir kepodo. Tetap bersama Sekar Mulyono, seni jaranan kondangnya Banyuwangi. Asik, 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 cok. Golek-golek lare
Lah iki lho iki jaranan tenan lek asli lek iki. Loh. Asli lho. Ayo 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 ayo. La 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 la. Ayo. Lah. Perang jaranan tenan iki. Asli iki. Lan perang jaranan lagune oh 4 sehat 5 sempurna. Iki beda iki. Oleh rangno 3 pilar. Wah, iki beda trimbel karo Wijele. Kondang-kondange jagat. Iya, ratu padha krengele. Mung siji. Iki siji trimbel kalah ganteng le. Ah, arep ganteng piye nyatane ora payu ya. Loh. Ya Bel. Maju musuh Wijele. Lah, landes. Lane panggil Jawa taing ren pedake ning kowe lho Bel. Rupane kaya ruwahe ren pedak lho Bel. Ayo. Ini maju perang le musuh Wijele. Aja cilik ati, Cik. Loh. Yo la prajurit kondang ora ka trimbele. Ketoke iki bocah goblok le trimbele. Lah ketoke iki bocah goblok. Nek nek nyatane trimbel rene. Pas. Yo. Lo. Yo. Odar kowe Bel. Was. Ayo, pasti raine Cik, pasti raine Cik. Ya. Lo, pas. Yo, ya. Iya. Ya. Bila. Nek biasa Agung Surip kelakon maju. Jagone kawula sing jenenge Trimbel kerut marut. Beda karo sing jenenge Agung le. Beda cah iki tenan, beda tenan iki le. Lah, isine golek penak, dasar senengane dadi underane perkara. Iki lho Agung. Lah, wah, soi, rambutnya abang soi. Loh, sik to. Musuh-musuh ini perang di seno. Aduh. Cuma sita. Oh, iya. Ya. Lo. Yo, mas. Yo, ya. Cek. Musuh kae. Gong. Trimbel ora wani metu. Prayet bile. Ora wani perang, ananing kowe karo Wije. Loh. Padha-padha karetan le. Ki padha-padha mendekare karetan. Anake juragan mebel karo komendane Banser iki lho. Agung le. Ayo Gong, dengo sing lena le dilangi le. Ayo. Rapaling Japa mantra mojo nganti Mang Sisip
margane patimu ya dina iki. Pak. Yo, langsung mati aku. Yo. Acara coy, la, os, yo, acara mata di kanca acara yo ayo sing dimil. Ayo kan maju kan. Wah, Sekar Mulya lho iki. Ije iki lek ra cepot tangane wah duduk ije iki. Ya. Pije duduk trimbel iki. Duduk pije le, duduk agung iki.
Untuk merayat iki. Ije le. Lah, kaya ngene iki lho Sekar Mulya. Wah, sapa kuwi iki? Soy. Loh. Oh. Sik aja digameli sik ben krungu ben ngerti lek pije iki ora sembarangan, ora padha karo trimbil gedhi awake tok. Nah. Pemene agung isine gedhe brodote. Lah. Ayo dikepiakne Win, dirameke Win. Loh. Tangannya lo ya. Lah, tangan Mas. Loh, tangannya. Ayo. Lah, bijele. Lah. Yo, lah tribil apa wani tribil. Ayo. Duitane duite. Lah. Ayo, terus. Lah. Saya dijubuk nenek. Ayo. Bagian kawan. Ayo yang lain. Liane. Satu kali lagi masih. Ya, terima kasih. Ayo. Ayo, Agung nanti Agung. Yo lah. Ayo. La. La. Yo. Ayo le. Oke. Sing sunat ki tenan lho, Ji. Nan ketoke liri ning kowe golong komeng lek pecetar sing sunat ki tenan. Lek bapake ki tenan bantero ning mirasa lek bapake. Beda karo iki. Nan ngomong kowe. Iki lho, bolane tribil lho iki le. Nan. Yes, nek kok ganteng sing sunat karo tribil. Ayo. Ayo, ya, terus le, ayo, lah iya, satu kali lagi, terima kasih, nah,
Kaset ye. Nah. Wes tak lho. Iya. Aduh. Lah. Aduh. Sangon ini disangon ini. Lah. Bener. Ayo. Lah. Iya. Lah. Terima kasih. Malah menyangoni. Ayo. Orang acara Raja Melayu. Ayo. Itu. Dirasa ora greseh ora krasa iki lho. Lah, candani deken raine, Cek. Candani deken raine, Cek. Lah. Lho. Bersama Sompret Muda kondangnya Banyuwangi Gilang Mijat Yegi. Bersama Sompret Kondang Banyuwangi Gilang Mijat. Aku jaluk barongan ya, Pak. Aku jaluk barongan, Pak. Loh. Aku jaluk barongan, Pak. Ayo, barongan le. Lah, barongan itu, yo. Le Sumari. Barongane rada maju. Rada rono barongane terus. Bijar mek gulung sik. Rada rono. Kon rono barongane. Rada rono. Rada rono. Yo. Ayo. Gulung sik.
Ayo le Sumari cekel barongane. Bayangane cekel barongane le. Barongane cekel. Bahaya. Ayo dicekel. Hei. Lah. Ayo. Yo. Ayo Black. Oi Black, so Black. Ya. Yo. Lah. Persibuan Bagorjo. Ayo. Lah. Ayo. Yo. Sajane dileno. Loh. Yongko lagi atraksi lho. Yo. Ya yo. Joy. Ya lo. Ayo. Ya, sekarang mulia lagi. Bos. Nah, gorengnya bos. Nah. Ayo dicacah. Sok nenerai bos. Nah. Bujuk nenerai bos. Nah. Yo. Nah. Lan sobrate iki kondang lagi. Roko Mas Gilang Mijanti. Ayo. Gilang sapa? Sotran lagi. Satu barongan foto belik Reneo mantap pilih lagi lo kilo ya tepuk tangan hebat orangnya sing iso gitu nanti lek Gurmus damane ora iso tenan
Ribele pucet. Ribele agome pucet. Wah. Kayak ngene iki. Ora kur nang meja. Sauto barongan ora kur nang meja. Pije masa nang lemah lo pinter. Ora percaya dolan iki lho. Loh. Lambi. Loh. Angel iki. Oh. Lah ora ulang-ulangane gilang angel tenan iki. Yo. Bersama Gilang Ican. Tepuk tangan. Debat. Wah. Lagi. Terus. Ayo, nah. Ayo. Lek Sumari maju. Lek Sumari maju, Lek Sumari. Lah. Ya, aku bali ya, Pak. Ayo. Iya.